Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong nang channel e Asigom yo ae. Ya. Sore lur, wayahe nyurit. Ya. Hey, Mas. Oke, Mas Radi ya lur arep. Rencanane kiye garep melaku mengarah ngulon lur ya. Marani motor berkarisma ngene miki Mas Radi alur sing wingi nang pinggir giling nganggo vario nah, rencanane arep jiot motor karisma nggo bareng konten iki kowe motore lagi nang binorong digawa Mas Tembong lur nake aleman banget iki kowe gawa motore wong tapi karo deparani iki lho jen apa ini pentek pelas dase iki kowe. Suasane mendung kain lah, sing penting butuh ngonten gitu lor ya. Akhirnya ngonten baik ya. Mumpung lagi santai lor, timbang orang apa-apa ya. Tak sempat nang ngonten, awane lo. Ya nang burine nyong ke ana Mas An ya lor ke lagi ngonten juga ke ceritane. Timbang gebut nang mah mayu ngonten bareng ya gue. Bocahe mendi maning ile. Ora gelem nang arep lur. Ora penyung sinang arep iku iki. Padahal nyenyate pen ngetutna iku ya ngindili ya. Motore Mas Aan kae lur. Sing tembe menyat sekang mati suri ya. Tes riset mesin lur. Jere men tambah penak kaya gue. Ya. Perjalanan ya sih lumayan lur ya. Kita tembe nang Pucang. Nah, mengko arep maring Binorong ya. Paham bukan iki sing wong lokal bae paham ya lur ya. Apa? Singkene apa kan nak? Nang ini? Orang si nang Binorong? Orang nang Binorong? Yo. Onin. Ya ke. Orang si nang Binorong lor ya. Ke nang si reok jio teh lor ya. Oh kampret wes rating. Belok udo. Gue juga ngarep. Gue Mas An bingung nih Mas Bi. So, ya lur Mas Radi. Arep pelambang motor, motore playonan dewek apa ya? Jere nang Binorong, jere nang Sireok nih. Pusing. Mayu sisan. Alah. Babekan. Dalam maning tekan umai Mas Tembong ya lur nang si reok ya ridingnya kiri beloknya kanan kampret kayak mama
Ya lanjut ya lur. Motore Mas Radi wis dijiot ya. Malah nyong ditinggal kampret kampret. Ya iki arep OTW maring Winong lur ya. Tilik Winong. Biasane nek sore-sore ke rame ke baca-baca pada nyurit CCS-an iki sing karo pacare iku. Sing liyane ya paling rombongan karo batir-batire lur iku. Gembrandang gembrundung berisik tanggane terus desa iki walah. Kenene ya ramah lingkungan dewek ya. Ngene. Wong-wongan angel ki ora tau nusum-nusum desa iki ya. Kayak medang dingin apa ora? Medang dingin? Kahar lur ge spek jahat iki revone spek jahat wele ngeri pokoke lah si plecet ya terima gel-gelan lur gel-gelan ngeyel sithik lah ge lur kalem dewek motore lur. Iyalah, kon mati siapa mending? Ngarepan? Kok ngarep? Oke lur, lanjut ya. Siki jam 5 kurang seprapat lur ya. Waktu Indonesia menyurit iki ya. Awane mendung. Yakin nang ngarep ana Mas Radi ya lur, kancane Cah Racing ya. Lagi ngonten iki pada bae nganggo Karisma ya, Bunda Karisma ya. Salim lah, akhirnya nang ngarepe Mas An Motovlog ya, numpak Revo Trondol ya, motore pada gacor-gacor lur lah, plecet kalah spek iki lur nang isore, liane pada gembrandang ya plecet angles dewek lur kalem kok, ramah lingkungan. Lanjut lur. Ya Mas Gondo. Ya kewis nang masaran lur ya. Dalamane iki tekan Winong ya lur ya. Ramene kaya ngapa? Enteni bae lur ya. Revo ke wis comeback lur ya. Balik maning numpak plecet. Supra Bapak wis tak balik namar nek Mas Erlangga ya lur. Pak suwengi-wengi kae lur. Niate arep nyambi ngonten dilalah udan lur. Akhire ora sida lur. Gagal ngonten lur akhire. Ora sida di konten lur. Selamat datang di Desa Wisata Winong lur ya. Oke ya lur. Desa Winong ya. Biasane akeh wong padha jejesan iki lur. Dalane halus. Go jegongan iki penak lur. Nyuret-nyuret ya nongkrong bareng kanca-kanca. Walaupun tanpa kopi lur ya, sing penting bisa nggo tempat rasan-rasan iki. Arep
mandit nanti jar kaya kindili bae lur ya ke ngetutna mas-mas racing ge lur ya ke kan coba do nongkrongan ge arep mandit nanti jar cie pacaran ya lanang-lanang pacaran wala ngawur kalah si bom ngene ngarane pengawuran ya kan udah tongkrongan ya lagi sepi ki lur biasanya rame bet ki maduk ini bahaya banget diki ben maduk kok detak bingung-bingung walahan macen lah ngel bocah tutna malahan ragdak every day duh. Ini baik lho, Raja di Salim orang kuat lho. Pentekan ngendi ngono wis aku manut ya TPA Winong, TPA Winong ya lho. Gini lanjut weh pelecet bro, batir ke wih, singalan lho, pada pelecet aja kemeradak kok kayu buru setoran bae wis sore kok ya. Hawane. Terorer. Keton raine beora kok greget dewek. Pemandangane indah lur ya. Oke. Pemandangan nang Desa Winong ya lur. Tempatnya luas, silir, istah. Biasanya ki nang ini rame lur, cuma saya ki mungkin mendung ya, jadi arep pada nyurit tapi wang-wangan nih gue. Jadi pada umpetan ya, ki langka-langka ki wong paling pirang wong tro ki sing pada jagoan lur. Biasanya ki gue kayak na tontonan pasar malam nih gue. Nah ki labu rame ki lur. Arep maring ndi jere sangel pancen iki. Rendah ya. Labu rame lur. Ya iki lur, rame iki lur wong-wongane. Kene bae lah. Kene bae maring di maring sih. Kene bae mah yo. Lur, luas ge pemandangane indah iki. Kene bae lah. Ngarang-ngarang men ilang kok. Kalau di mak iki nyong. Pada sangar-sangar ya. Nah, nek kenal pot racing. Teng. Ngeri lah. Pelecet terima kalem aja ya lor. Orang mama sing racing lah demi tanggane kok nyatane wong gunung kok perlu tau demi tanggane. Oh iya nyatane gunung kok. Ya lanjut tunggu ya lor tak jago mandain lor apa ne bakul kopi no sing keliling lewat ngene kering udah kering. Ya wayahe lanjut lur. Wis meh maghrib. Hah? Balik tengi dul.
Oh ya lur, wayahe balik ya. Ki wis setengah 6 lur. Sandi kalah ya, ki wis mandan peteng-peteng iki lur ya. Wis sepi ki lur miki. Wis pada bubar di sitan lur, sing pada nongkrong ya. Las nyalip lur, ya. Nyata kintili bae lur. Dulur plecet lur, ya numpake revo lur. Melayu deset menangnya Kelly lur. Ora padhe ngintili lur, angel-angel. Bali ini main gas-gasan iki wis tek stel malahan ora gelem padhe tarikan lur. Angel-angel. Mari kanan lur ya, wayahe pisahan karo batir-batir lur. Jalanannya rame lor ya. Terus pada beli? Pada tungana? Pada tungana? Mayo beli? Ya oke ya lor. Matur nuwun sing wis padu nonton kit awal tekan akhir ya lor. Bantu terus channel Asi Komen berkembang ya lor. Weh, peh angel-angel. Buru lor. Lagi penutupan malah playon banget. Oke ya lor. Matur nuwun. Wis nonton channel Asi Kom kita awal tekan akhir ya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.